Ah, nek sindene nek nesu piye Bu Sinden kuwi? Pakne ndeknya aku ki nyawang HP-mu kok tungklang-tungkling ki jane nek apane to Pakne mosok enek sinden sing ngecati sampean to Pakne. Oh. Ora enek ibune. Masya Allah sumpah to demi Allah ndek enek lho bune. Ya ampun aku kira kene mbok apusi lho Pakne kowe iki ben-bengi vecenan karo sapa? Kowe iki padahal ki turu karo aku lho ya an. Kowe kok tegomen to Pakne karo aku ya aku Pakne kowe kok tegomen to karo aku. Sik wis bar. Lara Pakne atiku lara. Ora bune, ora. Seto tak jelasne to bune. Atiku lara Pakne. Tenang atiku lara. Wah. Ketoke wis gak sayang mbek aku to Pakne. Sik to kok sing nesu malah wonge ning wayange lho. Kok ora tau dijawab menti VC kok ya ora tau diangkat. Aku ki jane kurang apa to Pakne? Nggawe wayang anyare remuk sedina iki. Wis.